Gurit bocah kanthi ira-iraan wektu bengi dening Cahyadewi Karniape SD Godean Loro Sidoagung Godean Sleman. Wektu bengi langite peteng ing dhuwur ana lintang lan rembulan. Aku karo kanca-kanca ana plataran saperlu nyawang endahing wektu bengi. Bengi kuwi rasane adem banget, nanging aku tetep nyawang langit kanthi rasa seneng. Sunare lintang lan rembulan panen endah banget. Atiku dadi seneng nyawang sliramu. Aku karo kanca-kanca padha seneng kabeh karo endahing sunaring lintang lan rembulan. Bengi kuwi pancen nyenengake. Langit dhuwur katon endah merga ana lintang lan rembulan. Matur nuwun.